Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal berapa yo? Tanggal 22 Oktober. Hari apa hari ini? Hari santri. Pakai baju muslim. Dia pakai sarung, Salwa pakai rok. Hitam putih temane. Wis nang budal kowe sawan. Salim bunda ge, Mang. Kurang ngono salim nih. Ayo wah, jemut rae wah. Ya Allah, ngomong toh ya. Ayo. Sampai kurang. Wes. Wes, cuma ngarepe ketok sing. Ngarep iki. Rodok berindir-berindir ngono, rodok piye ya gak. Nah, gak tegak paripurna. Wes. Wes. Piye yo? Digo apa? Makane ngono ki disiapno Nek udan neget. Ngono ki disiapno ket bengi ora ngono kuwi senengane. Duh, adaan apa-apa saiki jam piro delokno. Oh. Wis yamene lho. Biasa kaya yamene wis budal. Ki jek mulek kae modele. Lah kuwi sing ngarep lho rusak. Ketok. Duit pulsa nih sudah bayar sampai ini. Wis nagake, hubung-hubungan ae. Nek kupluane ngono kae, kok mah. Gak helman. Helmmu telas ora? Gak. Mbok tekan helm. Nebdal. Helman di helman set. Helman. Kowe iki nek sarungane mlaku biasa ya kaya model kempet-kempet ngono yo. Biasa ae, mlaku yo biasa ngono lho. Ora terus mintik-mintik ngono ki. Hari santri lagune piye? Hari santri, hari santri, hari santri ngono. Kayak cah pondokan oh, ibu wis. Wis. Waalaikumsalam, hati-hati. Wes berangkat yang satu. Yang satunya ini masih mulek aja. Hah? Si terno ayah. Gage. Kok mulai jam piro? Engko lek enek pengumuman. Susu nem ning kulkas ngombe, mengko gak gelem sarapan ngombe susu apa sih? Nang ngombe susu sik. Susu sing saka Mas. Susu kalsium. Menes ben ngombe susu tok ae. Jarine begini kan ya pagi. Aja koyo engko tekan kono bingung. Tak sekei sarapan gak gelem. Jarine begini pagi ya wis terserah karek kowe iki kebiasaan ya. Kae rok kae ya ireng kae gak dienggo dek kono. Ki neh ki kedua iki, akhire nganggo sing kuwi. Roke mbokne tetep yang terbaik. Iya. Kae moh kae. Kim. Wis, guys. Oke. Gak apik kae. Gak apik kae. Jajal kae. Tapi nganu. Aku wediku nek kowe nganggo kuwi kecantol suwek. Mergo kowe iki rada ndandang sih. Nek aku. Gak ndandang cuma apa? Coba dodol iki ae sing enak. Pengen sepatuan.
Kon sepatuan pokok sendalan. Nek Mas mah kon sendalan tapi tidak boleh sandal japit. Pakai sarung. Perasaan kok Mas bar minyakan, Mbah? Oh iya lah. Kok minyakan maneh? Lah iki nek genep ping 5 gak minyakan ping 5. Bapak yang sepatu ndi? Sepatunya Ristam. Ndak ora ro, ndok piye keteranganem? Nek Mas niki kan di detail ngono Mas. Atase apa, bawahe apa. Lah iki tulisannya mau sepatu. Yo. Iya paling. Lho kok pengen sepatu di putih kuwi? Ambek kok. Karo. Karaem. Dan di ada laran buah. Ada laran bambu kenapa? Laran bambu kenapa? Kuwi rusak kabeh lho bekase motor lho ya urung tak sapu lho ya. Kok malah mbok osok-osok ning kono ki piye? Ya Allah kuwi kaos kaki piro wae mbok seselno ning kono wae. Yo ngono iki dibuka sik totaline. Ora angel iki wis to. Iki nganggo iki apa nganggo iki? Wis terserah kowe nganggo ndi nganggo putih. Aku kancaku. Mang piye aku tak kok kancaku. Piye? Terus sepatu aku. Wis sepatu mbok apa? Nek pemuka ono. Tapi ketok yo lah sih Wah, soalnya kan nganggo santri nek kecuali nganggo seragam sekolah ki memang harus sepatu hitam. Nah piye kowe? Menurut piye? Kowe saya nek iki kok kowe suwi, Masmu suwi. Kene sing gak suwi. Wis ben tak rol iki ben roh kegiatane Salwa dan kesuwinane Salwa sepatunane suwi. Kuwi tak ditekene mesin cuci kono. Pas iki semprot neh wis ping 4. Kuwi mbok dikek kono kuwi gorene minyake golek ayang kok. Bisa asli resik iki. Resik mbok wal-walane kono. Wes aja mubeng ayo. Ayah. Ndang gage anak wis kawanan. Ya wah aku ngadus ya arep aku cek ngene. Ora oleh. Podhe pokoke anake pakne kae ya genten kae bulet kae. Hah? Yo maksudnya Salwa diternesek. Rasa ngono sampean ndek wingi awan takon mapak ora gelem aku sing mapak. Yo ora ngiri tanggane. Aduh. Ayo. Ya wayah oga ya iki. Motor apa mbok gawe tenan. Wes ngoco neh. Bar ngoco apa neh? Wes to pokoke iki. Itu pengumuman wah. Perubahan ya pakai pintu. Pengumuman aja. Enggak. Delok ya WA no ki. WA no. Tambah 1 lagi ada mamene. Tambah 1 lagi jadi 2. Pesen edamame pemirsa.
Nah, iki dari tak mundur aku. Tampilane. Genten aku diajokno. Jian wong padahal piye nek dalan yo. Nek gak ngusili bojone iki gak marem. Vario putih. Delok sampe bleduke sak kilo ora tau dienggo. Sakjane iki piye motor iki. Angger wis kuwi tok delok Mega Pro bareng yo. Tunggu butok. Mbok yo gak tau gelem mau Mega Pro menapa. Tak bensine ora tau timbul isi full inget gawe. Lah wingi Vario sing kuwi tak isi full sih pisan. Endi iki? Gak sing biru terus iki ora entek. Ana sing gawe muni sing full ae. Kok jian aja kuwi. Oh, suasanane adem ya wae ya, baru udan nih lebih sejuk Mbak. Wah, jemrengot ae ta, Pak? Aja mrengot ae, mundak tambah persis saya kowe nek mrengoti rada guyu nemben rada beda. Ndang to? Senyum sik. Piye gak piye-piye, Wah? Asma kok piye-piye ae. Neh ngoco neh. Kowe sakjane iki mubeng ngono iki terok sapa ya, Wah? Bunda ki nek metu set langsung metu ya, Wah. Gak mulek kae ngono kuwi. Hah? Titeni sampean yo. Duncalno cangkemku. Yo ora ngono, modele sampean yo iki tangane ora di senterno raine. Ngeras wae gak ono kene nyekeli HP kok. Kowe kung salim aku. Njaluk sangu ayah. Kowe mbek dinggo sangu salwa kuwi. Gak aku rong tenanan ya. Cukupno dompet ayah cepetan. Mayu. Oh, gak apa-apa, ayahmu cepet. Ning anu, ning celana, ning kamar. Iya ya? Ya? Ditakoki kok iya. Nek gak enek ning laci, Wah. Ning celana. Celana ireng. Kekno ayah, kan sing duwe ayah. Njaluk sangu ayah. Senyum sik ah, jumrengut ae. Waalaikumsalam. Pegangan. Nanti kon cekelan angel eram. Berangkat sekolah. Tuh sawahnya sudah menghijau tandur itu Pak Udah. Lihatlah. Ya Allah kelengkengku Masya Allah. Lihatlah besar-besar. Tapi saya tidak itu soalnya kan baru pertama kali berbuah. Tadi cek belajar. Yang ini berbunga, sana berbunga. Iku ke apa lah? Lalat buah apa? Bawah. Suasana habis hujan becek. Terus aku tinggal sendirian. Sepi. Aku mau bersih-bersih rumah dulu. Terus panen buah. Ini sudah dapat undangan lagi.
Iki bintang utama yang tukang muter. Kan kadang kaki dapat undangan tanggal 6 November, tapi ini akadnya 28 Oktober, tapi tidak di sini, di Desa Mbogem, Kecamatan Japah. Ini nanti resepsinya di Ngadu. Hiburannya origin tunggal. Ini adalah keluarga Pak Arif Sustianto dan Mbak Juarsih. Ini rumahnya sebelah Mbah Lam. Mbah Lam bakul blonjo yang biasanya itu. Oke, alhamdulillah aku sebar resik-resik omah. Terlihat rapi. Aku bermandi pemirsa. Ya alatku ya cuma gitu. Wes iki sisire, sisiran. Lah kae ayah. Ya. Ayo nyebutin kok. Ayo. Sudah siang. Bintang utama ki ngono ki lho. Tukang mubeng. Nah, kita kembalikan ke tempatnya. Ayo kita dirapi-rapi. Kain sebuah nyanyi apa? Konser pokoknya isu-isu. Ayo ayah. Ya Allah, sampe gak ngetokno aku berarti. Biasanya sapa sing nyemirke? Lagi pisan kok ngono. Kok yo bayani. Terus Mbak Wi ambil nogas ya? Iya. Nah, nanti. Apa? Butila video to ya. Biasa yo tak ono-ono ya. Nah, kamu cepetan ya. Adem gawe. Hah? Adem gawe aku cepetan. Lah sampean kan yo cepet ae. Ya Allah, ya Allah. Dikon nyulakno motor pemirsa. Bocor Pak. Lihatlah, ini debu semuanya. Nyata ya? Nya. Resik porong. Mundur ah marekane aja nyepit ngene. Mbok cepetno nang tengah kok. Seto ya? Hah? Lah sing sebelah kono sing urung. Malah piye? Ora aku terus HP ya iki. Salim sik. Salam. Tes berangkat. Tinggalku sendiri lagi. Udah pemirsa, segitu dulu konten hari ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya. Dah.